Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturakan wilujeng dalu, wilujeng pepanggian kalian keteng-keteng Siliwangi, hadroh modern yang kami cinsakin laladan Terayu Kendal Sari Kemalang Klaten. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikallahu. Ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah. Sagung ing para tamu, hadirin wal hadirat rahimakumullah, linanggung panjenenganipun para kepundhen sepuh, para sesepuh aji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Kendal Sari ingkang sadu kinurmatan, perangkat Desa Kendal Sari ingkang sadu kita hormati. Wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Ali Al-Maliki utawi panjenenganipun Gus Aang ingkang tansah kita tenggo menggah doa saha fatwa-fatwanipun. Maturaken rasa syukur semoga kita dherekaken wonten ing kadhangan dalu punika kita saged kempal manunggal wonten ing salah satunggalipun majelis ingkang insyaallah pun barokah dening Allah taala. Dirinci wonten ing hati coro pengaosan Isra Mi'raj Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesarengan kalian konco-konco Siliwangi wonten ing kalodhangan dalu punika ingkang dipun asuh panjenenganipun Bapak Kadus Tiga menika panjenenganipun Bapak Wahyudi Nugroho. Wonten ing aransemen musik panjenenganipun Adi Mas Sumar. Kreativitas adik tua. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sesarengan kalian Siliwangi sewu-sewu diagung ing pangsami abuk bilih anggen kawasowan mundi dawuhan panjenenganipun jamaah ikhlas ing ati utawi majlis taklim ikhlas ing ati wonten juga Terayu kirang nuju krono saestu kawula ingkang miniji saking kadang-kadang Siliwangi yun agung sih samudra pangsal. Sesarengan kalian sisuk Siliwangi terus berkarya, berkarya dan berkarya untuk memajukan bangsa dan negara demi agama. Bersama Siliwangi kita tetap berdakwah dan terus berdakwah. Sallallahu Muhammad.
hadirin wal hadirat rahimakumullah, atur pambak buka pambagyo pambuka saking kata-kata siliwangi tasih wanyawici wonten ing kalodhangan dalu pengaosan dalam rangka memperingati dinten utawi Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing kalodhangan dalu punika Bapak Ibu sampun dangu sangat kita mboten sesarengan kalian siliwangi antawisipun kurang luwih pun setunggal tahun Bapak Ibu. Saking kadang-kadang siliwangi tentu nipun tasih-tasih dan belajar terus belajar. Semoga kadang-kadang siliwangi kita dirayakan dalu punika pengawasan dalam rangka Isra Mi'raj. Kangge lelakon ingkang angka sepisan Bapak Ibu. Rokot alain kangge panjenengan sedaya. Semoga sallallahu Muhammad.
karso bapak ibu wonten ing kalo dengan dalu puniko. Jih, bapak bayang dalu puniko kita saged sesaringan wonten ing majelis pangosan dalu puniko konco-konco Siliwangi derek suwan nggih bapak ibu. Alhamdulillah, alhamdulillah, rahimakumullah. Saking kadang-kadang Siliwangi bentuk santriwan santriwati pentepangaken wonten ing sisih wetan piyambak menika biduan utawi santri saking Siliwangi pun tepangaken pun asma Mbak Siska Aulia menawi ingkang sak kiringipun sak kananipun Mbak Siska menika adik Titin digawe diganti jeneng ngaten. Ya Bapak Ibu tasih nyawiji wonten ing kalodhangan dalu tasyakuran utawa pengaosan Isra Mi'raj wonten kalodhangan dalu punika inggih dipun adani saking Majelis Taklim Ikhlasing Adi. Sumangga kangge lelagen salajengipun duh Gusti kangge panjenengan sedaya. Sumangga.
rong manungso uripmu ana ing alam donya. Eleng eleng sira manungso uripmu ana ing alam donya. Suasana ingkang hening Bapak Ibu, kita resapaken betapa banyaknya dosa yang kita candang. Kita hanya mengharap ampunan dan ridha Allah. Semoga dosa-dosa yang kita lakukan di kesempatan yang masih diberi ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Shalawat Muhammad. Tasihnya wici Bapak Ibu. Siliwangi hadir wonten ing tengah-tengah panjenengan. Menika kadang-kadang Siliwangi enten ingkang nembe kesel ya. Kanca-kanca wingking rada kesel mergane dinten menika enten sing dobel. Enten sing dobel niki da, siang wau nggih dobel. Dobel jagongan nggih Mas nggih. Tengok-tengok sambil cerita. Monggo tasinya wici salah jemen lelagon ingkang jumbo kalian suasana wewayangan Bapak Ibu versi Campursari teng dipun garap saking kanca-kanca Siliwangi. Semoga wewayangan Siliwangi. Thank you.
sallu ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Pun ngantuk Bapak Ibu. Kok ketuk sepaneng ngoten lho. Wajah-wajah iki mboten tersenyum ternyata jenengan iki. Wah, ketutupan iki mboten dadi senyum kali mboten ketara. Nggih, senajan suasana raut wajah kula jenengan sedaya beruwet nggih Bapak Ibu, tetapi hati kita sedaya dipun usahakan selalu tersenyum, tersenyum kepada sesama dan juga senyum kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga selalu tersenyum kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan tersenyum dan senang cinta kepada Nabi, insyaallah kita dapat diselamatkan. Sayyiduna kakem panjenengan Siliwang. Thank you.
Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syekhuna sampun kapiyarsa wonten ngarsa jenengan tiga sami. Duhoni panuwun saking kadang-kadang ingkang wonten ing kawudangan dalu punika. Tasih nyawiji wonten ing pengawasan dalam rangka Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sewu-sewu diagung impang sami Bapak Ibu. Suwanipun saking kadang-kadang Siliwangi paripakso kabunggil semanten rumiyin semanggih insyaallah badhe kasambet malih wonten kalau jangan dalu punika semanggih wonten sicipan Adicara ingkang badhe kalambah wonten ing kalau jangan dalu punika sewu-sewu diagung impang sami Bapak Ibu wonten ing pangaosan dalu punika kita damel pengawasan ingkang radi utawi jrimen kemawon awit saking punika kunjuk dhateng ngarsanipun Bapa Kepala Desa Nuninjing panjenenganipun Bapa Supadi ingkang samangke kasuwun jenggar saking panggahan tumuju Sasana Kondo Nuninjing badhe ngaturaken menggah Adicara Pambagya Harjo saking perwakilan saking kadang-kadang panitia penyelenggara. Awit saking punika dhateng ngarsanipun Bapa Kepala Desa Nuninjing Bapa Supadi wedal mirugan kita aturaken semoga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi fasofihi ajma'in amma ba'du. Nuwun kunjuk atur wonten ngarsanipun para alim para ulama bapak kiai ibu nyai langkung-langkung wonten ngarsanipun al mukarrom Romo Kiai Haji Gus Aan ingkang wingking saking Karanganyar ingkang saestu kawula takzimi saha katenggo-tenggo menggah doa saha fatwa-fatwanipun wonten ngarsanipun para pundin sepuh pini sepuh sesepuh ingkang tuhu kawula bektosi sumrambah wonten ngarsanipun para rawuh jamaah muslimin wal muslimat rahimakumullah tan katelompen dumateng kadang-kadang adroh Siliwangi ingkang saestu kawula hormati saha tresnani sumrambah wonten ngasanipun kadang-kadang pancer ingkang saestu kawula segani saha hormati ugi nyuwun pamunten dene wonten ing madyaning majelis puniki keparno sawetawis kawula sumula matur minangka sulih salira saking kadang-kadang panitia penyelenggara dalasan perwakilan saking pemerintah desa Kendal Sari namun sadèrèngipun kula matur langkung rumiyin semangga panjenengan sedaya kula dherekaken sareng-sareng ngucapaken raos puji dan syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala
ingkang sampun kepareng marengaken rahmat nikmat hidayah saumanahipun sehingga wonten ing kalodhangan dalu puniki panjenengan sedaya telasan kawula tasih dipun keparaken silaturahim wonten ing menika majelis ingkang saperlu hangrawuhi pengaosan ingkang dipun adani jamaah Bukoati so jamaah Al Ikhlas Dukotrayu dening kelajanipun sholawat so salam mugi katetepno katoraken dumateng panutan kita junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarganipun sahabat-sahabatipun saha penderek-penderekipun mugi kanthi kita ngatah-ngatahaken mau selawat karekena dados umatipun sehingga yang samangke wonten ing dinten yaumul kiamah pinaringan safangatipun amin Allahumma amin. Saking para pundhen sepuh, para rawuh jamaah muslimin wal muslimat ingkang saestu kawula hormati. Dene aturi kaos pisan para kadang panitia penyelenggara pangaosan keparno ngambali ngaturaken kasugengan rawuh wonten ngarsanipun para rawuh samudanipun namung mbok bilih anggenipun nanggapi keruan panjenengan sedaya anggenipun nata pilenggahan punapa dene wonten bab samukawisanipun ingkang kerang dosaken sukarane penggalih saestu sedaya para panitia penyelenggara lumantar kula nyuwun lumuntring sih samudra paksami dene kelajanipun ugi para panitia ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng rawuh ngrawuhi ingkang dados undanganipun dene wonten ing dalu puniki jamaah Bukoati dalasan jamaah Al Ikhlas kepareng hanggelar pengaosan wonten ing hadicara Isra Mi'raj. Kani menika saestu mugi kanthi pengaosan ing samangkih kathah barokahipun hingga panjenengan sedaya dalasan kula ing samangkih pinaringan ilmu saking panjenenganipun Al Mukarrom Rama Kyai Gus Aan. Dene kelajengipun mbok bilih saestu nyuwun papunten ing kageng langkung-langkung dumateng ngarsanipun Rama Kyai Gus Aan mbok bilih pengaosan wonten ing dalu puniki ingkang kepareng rawuh menika saestu kirang kathah amargi kawontenan ing pangajap mbok bilih jamaah ing kekalihipun menika badhe kagelar hangger ngaturi rawuh jamaah sedesa Kendal Sari namung inggih awit kawontenan saking pemerintah menika dereng dipun keparengaken wontenipun kerumunan sehingga wonten ing dalu menika namung ngaturi rawuh jamaah kalih RW khususipun wonten ing wilayah Dukuh Trayu. Dene kelajengipun ugi kula minangka wakil saking pemerintah Desa Kendal Sari ajak-ajak dumateng bapak ibu samudanipun monggo-monggo kita nderek aturanipun pemerintah ingkang supados ngirangi penyebaran virus COVID-19 menika. Yawit
saking kebudulian panjenengan samudyanipun, alhamdulillah kangge Desa Kendalsari menika bebas suspek utawi ingkang terkonfirmasi utawi wonten ing Desa Kendalsari menika dipun nyatakaken wonten ing dinten menika zona putih utawi bebas saking COVID-19 menika. Sage para budhe sepuh, para rawuh jamaah muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mbok bilih kula matur namo cekap semanten lan mekaten. Namun menika mbok bilih wonten kirang langkung saha klentak-klentipun atur saestu kula pribadi nyuwun lumantrisih samudra paksami. Wasana kanipun nutupi ngatur wabillahi taufik wal hidayah akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gunging panun ingkang tanpa wepindhan dhateng ngarsanipun Bapak Kepala Desa Nuninjih Bapak Supadi ingkang sampun paring pangandika Nuninjih. Atas nami pemerintah desa Desa Kendalsari saha panitia penyelenggara pengawasan wonten ing kalodhangan dalu punika Bapak Ibu jamaah muslimin muslimat rahimakumullah. Nglajengaken hadicara wonten ing kalodhangan dalu punika nenggo panjenenganipun rawuhipun Rama Kiai saking kadang-kadang Siliwangi nderek memuji mugi-mugi kawontenan wonten ing saat punika Allah nembihaken kita sedaya saking balak punapa kemawon. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa beban pembindan malih dateng GVS video syuting Konco Dewi Audio Sound System. Kerja bareng wonten ing kalodhangan dalu punika nderek nyawiji wonten ing adicara pengaosan Bapak Ibu. Semoga lajengaken lelagon ingkang jumbuh kalian swasono saking kadang-kadang Siliwangi tasih wonten tengah-tengah kula panjenengan sedaya. Setunggal lelagon ingkang jumbuh kalian swasono Bapak Ibu Kepangku Kapang. Lelagon ingkang wonten talingan kita mungkin dereng nate terdengar nggih Bapak Ibu. Monggo Siliwangi Kepangku Kapang. Semoga thank you.
rahimakumullah. Setunggal lagun sampun kabiar sebapak ibu tentunya semoga menjadi terhibur wonten ing kalodhangan dalu punika saking kadang-kadang Siliwangi tasih nyawiji bapak ibu wonten ing kalodhangan dalu pengaosan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepangku kepang sampun kabiar sok kalau jangan setunggal lagu koleksi dari Bang Haji Roma Irama tentunya masih terngiang-ngiang di telinga kita bersama lagu yang sangat sentimental dan juga bisa menyentuh manah kula panjenengan sedaya. Napa Bapak Ibu, Qul huwallahu ahad. Tuhan itu satu. Koleksi dari Bung Haji Roma Irama. Monggo Mbak Bayang Siliwangi. Tuhan itu satu, Tuhan tempat menyembah, tempat meminta. Katakan Tuhan itu satu, Tuhan tidak beranak, katakan Allah.
kau Tuhan dan manusia. Kenapa kau meluhankan dendam? Tuhan itu satu, Tuhan tempat menyembah dan tempat meminta. Katakan, katakan, Tuhan itu satu. Rahimakumullah, Bapak Ibu, jemaah kaum muslim muslimat rahimakumullah. Sewu-sewu tiyaku ing pangaksami Bapak Ibu jemaah muslim muslimat rahimakumullah. Nyanyi tiwetel ingang sambung angin dukat dalu. Waten ingat dicoro dalu pengawasan ingkang dipun ajeneng saking majelis taklim ikhlas ing ati waten ing dugo terayu. Semoga lumamah waten ingat dicoro ingkang salajengipun unjih Maudhatul Hasanah ingkang sambangi insyaallah badhe kawedar saking panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Ali Al-Maliki denijih pengasuh pondok pesantren Nurul Yakin saking Karang Anyar. Awit saking punika kunjuk dhateng ngarsanipun Romo Kiai wedal soho pangandikan kita aturaken lan samangi kasuwun doa kagem pangosan wonten ing kawudangan dalu punika saking kombo soho saking kadang-kadang Siliwangi agenipun aturaken munggah lumaksitan ing ati coro utawi panglipur dateng jamuang sekalin kilang lucu promo saestu kawuh nyuwun agunging samudra pangsami. Billahi taufiq wal hidayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Muhammad. Allahumma salli alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidil qahhar, al azizil ghaffar, al mukawwirul layli alan nahar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul azizul jabbar
wa ashadu anna sayyidana Muhammad sayyidul insi wal bashar. Salawatullahu wa sallamuhu ala nabiyyil mukhtar wa ala alihi wa ashabihi alhamdin nabiyyi ila yaumil azkar amma ba'd. Amiwiti atur kawula angaturaken salam pangabekti kawula mugi tinampiya kanthi ridho wonten ngarsanipun sedaya guru-guru kula kasinggihan wonten ngarsanipun sedaya para alim sedaya para kiai bapak-bapak haji ibu-ibu nyai ingkang boten saged kawula sebat setunggal mboko sawiji linangkung panjenengan bapa takmir musala tombo ati sedayanipun ingkang tuku kinurmatan sahabat baik saya Gus Majid dan seluruh para alim ulama yang hadir di kesempatan malam hari ini tuhu ingkang kawula mulyakaken. Angaturaken salam hormat kawula. Kunjuk katur dumateng ngarsanipun sedaya tokoh masyarakat. Ugi sedaya para pejabat desa ingkang terhormat. Linangkung ingkang kinurmatan panjenengan Bapak Kepala Desa dalasan sedaya para perangkat desa ingkang minulya umum dumateng ngersanipun sedaya para hadirin ma'al hadirat rahimakumullah. Undangan ingkang kula tampi dalu puniki ngaos wontenipun hormat wonten ing wulan Rajab sesarengan hormat wontenipun peristiwa besar peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggal ayat ingkang kacetha wonten ing surat Al-Isra surat ingkang kaping 17 ayat setunggal sarengan monggo kula kaji sepindah kawula niat nuturi awak kula pribadi umumipun dumateng sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing pengaosan dalu puniki mugi-mugi sedaya ingkang kalampahan dadoso amal ingkang dipun tampi. Alhamdulillah wayah tasih kados ngeten niki iso ngleksanakake pengajian sing ramene kaya ngene iki. Alhamdulillah sing rawuh kathah sing putri kudunge warna-warni enek sing gawa kudung ireng semoga-moga sing kudung ireng bar pengajian rojabiyah sembahyange tambah mempeng sing kudungan abang. Semoga-moga bar peringatan rojabiyah ya tambah sregep sem bahyang sing kudunge kuning muga-muga diaturi diparingi ati sing teles kelawan dikir ati sing gampang eling sing kudungan ijo mburi dhewe. Semoga-moga sing kudungan ijo enggal-enggal di bojo dene sing kudungane putih sawanci-wanci tinimbalan mulih. Muga-muga husnul khatimah. Allahumma ya rabbal alamin. Kita waos nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allahumma barik lana bi Rajab wa Sya'bana, yassir lana umurana وَبَلِّغْنَا رَمَضَانَا. Yo, disolawati bareng-bareng nggih. Allahumma barik lana bi Rajab kawantan wulan Sya'ban ngantos dumugi wulan Ramadhan. Allahumma barik lana bi Rajab wa Sya'ban hadirin ingkang kita mulyakaken. Salah setunggalipun saking kersanipun Allah anindakaken kawulanipun kekasihipun ingkang asma Muhammad ibni Abdillah dipun isra'aken saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa, dipun mikrotaken saking Masjidil Aqsa ngantos dumugi Sidratil Muntaha. Niku krana Allah kepengin napa linuriyahu min ayatina, kepengin banget nuduhake, kepengin banget angawerohake sebagian songko tondo-tondo kekuasaanipun Allah Subhanahu. Apa sing bakal dituduhke Allah ten Kanjeng Nabi
sing nomor setunggal Kanjeng Nabi dipun semerepaken dateng dimensi masa lalu. Ingkang angka kalih linuriyahu Kanjeng Nabi diwerohake tondo-tondo kekuasaanipun Allah dengan dimensi masa kini. Linuriyahu sing nomor telu Kanjeng Nabi diwerohake dengan dimensi masa yang akan datang. Apa sing dadi tanda-tanda kekuasaanipun Allah di dimensi masa lalu? Syekh Maulana Ja'far Al-Barjanji paring pangandikan wonten kitab Al-Barjanji. Nate mau soal berjanji nggih. Kanjeng Nabi diwerohake neng langit siji ketemu karo Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam bagian dari dimensi masa. Neng langit sing nomor loro kepanggih kalian Nabi Isa binti Maryam kalian Nabi Zakaria alaihi salam. Langit nomor tiga kepanggih Nabi Yusuf. Langit nomor papat kepanggih Nabi Idris. Munia tatun gementeleng wae. Nomor lima kepanggih langit nomor lima kepanggih kalian Nabi Harun alaihis. Nomor enam panggih kalih Nabi Musa alaihis salam. Nomor pitu langit kepanggih kalian Nabi Ibrahim al-Khalilullah bapake para nabi, bapake para rasul. Niki kaya-kaya paring pepenget sing do hormat rojabiyah dalu niki sing nek kuburan sing wis mati kain dhisik ya pernah urip. Aneh Nabi Adam alaihi salam Syekh Ja'far Al-Barjanji wonten ing Al-Barjanjinipun disarahake nalikane dimikrotke Kanjeng Nabi kepanggih kalian langit sing pertama malaikat sing jaga diuluki salam karo Jibril. Assalamualaikum malaikat penjaga langit pertama. Waalaikumsalam. Bukaan lawange langit. Apa iki wis kiamat? Durung. Iki kekasih Gusti Allah arep ngadep neng Allah. Apa wis entuk perintahe Allah? Lah wong sing ngakon Allah kok enggak dak tekon. Buka iki. Bareng dibuka langit siji. Nabi Adam alaihi salam ketemu karo Rasulullah, meluk Rasulullah karo muni. Assalamualaikum ya Muhammad ibni Abdillah, anakku sing paling sae. Mari ngoten niku Nabi Adam alaihi salam niku kok senenge mengamengo. Napa to? Mengamengo. Angger mengo nengen kok Nabi Adam guyu. Angger mengo ngiwo kok Kanjeng Nabi Adam mimi erodok susah. Tekon Nabi Muhammad dateng Jibril. Bril Mbah Adam kok mengamengo nengen bungah guyu. Nanging nak mengongi wokok saja emrengut rasa nesu. Kuwi nopo apa urung entuk wedang? Wis telu wedange. Pokarine ra dibuka malah bonen mulih bae. Halo. Halo. Lho kok dijawab karo Mbah Ibrahim, Mbah dijawab karo Nabi, dijawab kalian Jibril alaihi salam mengone nengen nika weruh putune Nabi Adam sak anak-anake Rasulullah sing do sregep nindakake dawuh agami nindakaken kautaman jaga awake supaya ora tumibo nang dosa. Bungah banget ning nalikane madhep nyiwa weruh anak putune Adam sing tumindak dosa duraka ora mari-mari. Sudahe Nabi Adam kaya weruh Elsa. Nak mengunengen kaya weruh Andin. Lengge ta monggo. Lho artine wong sing wis mati ning alam barzah
niku isih iso weruh kahanane wong sing doneng alam dunya. Mula niki pesen pertama, ayo putra putri kula jenengan sami melalui rojabiah niki do digatekake kon do sregep ngaos reso boso kowe. Anak-anak kon ning musala tombo ati cedhak kiai ngendong ngaji ditirokne bolak-balik. Lho nggih napa nggih? Sebabe napa hadirin, besok ana ing yaumul akhir kula jenengan sami dituntut karo tiyang niku, ora dituntut karo musuh-musuhe jenengan. Sepiro sing dadi musuhmu neng donya, satrumu neng donya, umpama durung mati kok nganti seh padha ninggal dosa, jenengan dituntut. Mung sithik wong sing dituntut dosane marang sepadha-padhane. Ning paling akeh wong neng akhirat geluh niku justru anak nuntut neng bapake, bapak ibuke dituntut karo anake mergo perkara loro. Siji, anak nang donya ora tau ditedhakno karo kiai, ora gelem ngaji, ora dikandani. Nomor loro, anak putra putri dikai panganan sing haram. Matur nuwun. Allahumma. Mulane anak-anak niku nyuwun sewu, ayo sing krumati leh ngati-ati. Kadang-kadang ngrumati anak karo ngrumati sapi iki sukini malah seneng ngrumati sapi kok. Lho nggih napa nggih? Lho nyuwun sewu sowan ning gone kiai, tak dongakne yo ni muga-muga wedhus mundang manak. Alhamdulillah Pak Kiai matur nuwun. Tapi nak didongakne kiai muga-muga ndang metengah yo ni. Alah apa? Ya Allah. Astagfirullahal. Lho gek ngoten niku nyuwun sewu hadirin, anak-anak kula jenengan sami, ingon-ingon sapi diarep-arep hasile. Nggih napa nggih? Diingon-ingon wedhus diarep-arep hasile. Panjenengan ngingah mendo diarep-arep hasile, ngingu pitik diarep-arep hasile, ngingu sapi hasile alhamdulillah tiap bulan besar entuk duit akeh, daginge manfaat. Ningu wedhus intile kanggo rabuk, kulite iso digawe sabuk, daginge halal alhamdulillah. Ningu pitik ana hasil ndok, cukup dikei pangan, cukup dikei wedang, cukup. Niku nak ningu kewan, ning kowe nak ningu anak mbok arep-arep opone tun? Diarep-arep apa nih anak-anak iki? Mbok arep-arep ndoke ora payu. Mbok arep-arep daginge haram, mbok dol ora oleh. Sing diarep-arep mung amale anak putri-putri kula panjenengan sami. Mula ayo rojaban iki padha digateke anak ingin dos regep ngaji supaya nih kumpul dunya kumpul akhirat. Ojo sampe kula jenengan sami saiki seh do rejeban, sesuk anak-anak wis ora do rejeban meneh. Ojo nganti kula jenengan sami seneng muludan berjanjenan salat tarawih rame nganggo bilalan, anak-anak sesuk wis ora manut bapak ibune maneh. Niki sik terjadi akhir-akhir niki. Mula monggo niki wonten rojeban dalu niki digunakne pikiran, dibeningne ati, muga-muga sanggup nggawa anake nganti temeka ilahi, jejer bareng ning swargane Allah, jejer karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Badan pun tak berharga. Ayo dangdutan sopra. Sesaat ditinggal nyawa. Nggih. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama, secepatnya jasad dipendam,
secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Oh, sholawat Muhammad. Ayo bareng-bareng, 1, 2, 3, 4. Iki jane piye to, Cit? Jak selawatan Jawa ora mbok tutuk. Jandang dutan wong wis seneng malah nungguin ya. Ayo, sallallahu Muhammad. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Badan dan tubuh indah yang dulu dipuja-puja kini tiada lagi orang suci menyentuhnya. Tangkapan saja cintana sampai yang tersisa kerangka. Itulah suratan badan ke bumi dikembalikan. Kowe iki rene iki arep ngopo? Kok kene megap-megap kowe malah nguzek isu kaya ngono. Si anjir rambut tak kampleng tenan. Halo. Halo. Penak-enak ndi anak soleh. Kula jenengan sedo, kula sik kenek jenengan keri monggo. Lah timbangane jenengan sing dhisik aku mbok pentelengi to. Alhamdulillah. Anak niku nak soleh mboke arep kaya Nabi Adam sing wis ora enek, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Musa, Nabi Harun sing wis nang alam barzah ngerti kahanane anak sing nang donya. Ya Allah, anak soleh mbokne arep mati we paham. Mbokne nyok melu Yasin, nyok melu Yasinan. Arep mati sukini ditunggoni karo Aminaton. Napa yu? Ngopo ngombe? Ya ndang ngombe sik yu. Ya. Engko ora enak. Rasane dadak gagas wong cangkem loro kok armune enak. Anake ya Allah dekukluk nang arep meja diparani Pak Wiji komandan banser. Parani karo Majid. Lele mboke wis nazak lendang paranono. Anak arep mlebu ning kamare wong tuwa sing nazak hadirin, ora wani mlebu. Wudu dhisik, wudu sing sampurna. Bareng wudu sampurna tangan donga fi ayyi babi syai'in minal jannah. Wolong pintune swarga dibuka mergo anak bar wudu donga. Arep mlebu kamare wong tuwa uluk salam, assalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah, khudh biyadi qallat khillati adrikni ya rasulullah. Sikil tengen mlebu ning kamar, linggih ning setengah tengene mbokne. Mbokne sukini dikai jahe jare pahit enake.
anake kok pinter, saka sakune sing cilik ditokake wis mulai Qur'ane sing diwaca bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Bareng wis tekan innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, tangane tengen mbokne dicekel templeke dodone cekeli tangan tengen, tangan kiwone Quran diangkat karo muni ya Allah kula lahir mergo jenengan asbab tiyang sepuh menika ya Allah, kula bangga ya Allah, kula tresna dateng ibu ya Allah, tresnane ibu kula nganti kula iso maca Yasin mboten pati-pati nutup Quran ya Allah, nak jenengan urung kae pangapura langit geger Pak Jibril munggah nemoni karo Allah. Halo kae anake Majid, anake Wiji, mbokne Nazak kok pinter. Lu diturunake barokah Al-Qur'an, diteruske anak nutup Qur'an. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi tur. Bar ngoten mbokne dituntun asyhadu alla ilaha illallah nutup akhir Muhammadur Rasulullah. Kuwi anak nak dingertekne karo ilmu agama. Tapi anak kula panjenengan, putra-putri kula jenengan hadirin, kok leh ningu kaya sapi wedhus petik, mung dikai pangan vitamin wedang ora tau dikai vitamine ati. Ngerti ana masjid ora dikon ning masjid, salat subuh arep digugah jari mesake. Ngene iki wong tuane nak arep mati ngeri Pak. Durung kaya Nabi Adam weruh kahanane Elsa ning dunya. Anak mbokne arep sedo, jamaah perjanjian teko, jamaah Yasin teko, nunggu pirang-pirang anake ora enak. Goleki karo Wiji ning dalan rambute diunggahake. Kupinge tindian pit motor raru. Parani Wiji, halo mbokmu akeh sing marani arep mati. Yo ben semang kon mangan moh. Lho kok kon mangan moh piye ndang balik didongake. Alah moh, masalah buat lo. Watake Wiji anak biajingan kowe. Astagfirullahaladzim, pakne yo gek ora tau ngaji, mbokne yo gak blas kenal kiai. Arep mati pesene neko-neko. Kang. Ngopo-ngopo ngombe ora enak. Lah ngopo aku pesen ya Kang? Pesen apa? Aku engko nak mati, kowe aja ngepek endang. Janji aku mati kok kowe ngendang. Tak kerus kowe Kang. Duh, arep mati renek sing ndongaake. Niki ayo dijogo putra-putrine supaya akhir jasad niki ten kuburane nak anak soleh solehah Isra Mikraj paham apa sing dikarepake. Muga-muga ngaji dalu niki ana barokah lan manfaate, putra-putri kula jenengan sami dadi putra-putri sing migunani dunyane lan akhirate. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Wis jam piro iki? Ya ini jam songo jam bosok mbok kowe. Halo. Halo. Lah sakniki sing nomor kalih linuriyahu min ayatina krana Allah kepengin ngawruhake mring kekasih Nabi mu ning tanda-tanda kebesarane Gusti, ning ayat-ayate Gusti. Allah rupane dimensi masakini. Apa sing diintui Kanjeng Nabi kelawan Isra Mi'raj ora ana liya rupinipun salat limang waktu. Itu yang menjadi dimensi masakini sing kula panjenengan sami kudu melu disyukuri. Amin Allahumma ya rabbal. Mula ngeten niki do negakno salat, sing salate ulang taune rame kaya ngene iki do dihormati. Ayo sholate do dijogo. Sholat limang wektu sing kulon jenengan sami lakoni
nak kula panjenengan sami nglakoni niku senenge para nabi wiwit Nabi Adam nganti tekan Nabi Isa alaihi salam jujuke tekan Kanjeng Nabi Muhammad melu bungah. Sebab nopo kabeh para nabi para rasul sedaya kewajiban nindakaken salat. Mula nak ana wong ora gelem nindakno salat, salate digegampangake niku padha karo lazape siksane nganti tumeka Nabi Adam nganti tumeka Kanjeng Nabi Muhammad. Mula bumi, lautan, bukit, gunung nak nganti wong ora gelem ninggalake salat kelawan kewajiban niku enake mung murung gelo karo wong sing nenggoni khalifah ning muka bumi ini. Halo. Halo. Mula nyuwun sewu, salat jamaah kis dijogo sing tenanan. Nyuwun pangapunten hadirin. Uwong kok gelem nindakake salat kok salat sing gampang luhur. Saben-saben rakaat niku wonten guna lan manfaate kaya to. Uwong kok gelem nindakne salat luhur, rakaat pertama digampangake rezekine. Rakaat sing kedua dongane mesti diijabahi. Rakaat sing ketiga diparingi besok gampang nalikane nazak arep sedo. Nomor 4 malaikat mungkar nakir arep tekon wae ora ana kekuatan mergone barokah salat luhur. Mula nyuwun sewu wonten setunggalipun murid saking pendiri Thariqah Sadiliyah Imam Abil Hasan As-Sadili asmanipun Imam Abdul Wahab As-Sya'roni niku nate mergone wulan ngeten iki rak ya domek pari to ton. Gabah kudu dipeme nganti ketinggalan salat luhur. Jenengan biasa apa ora biasa? Halo. Halo. Biasa apa ora biasa? Ketinggalan salat luhur akhire Syekh Imam Abdul Wahab As-Sya'roni salat dhewe, salat jamaah niku ora entuk 27 derajat. Salate luhur bar salat patang rakaat, salat dhewe meneh akeh 27 rakaat. Aku ora salat luhur ra jamaah gen entuk 27 derajat, salat dhewe meneh 27 rakaat. Bareng bengi turu, nyuwun sewu. Imam Abdul Wahab niki bareng bengi turu, bareng turu ngimpi ketemu kalian, kepanggih kalian Imam Abil Hasan As-Sadili, murite padha-padha numpak jaran. Imam Abil Hasan As-Sadili padha leh numpak jaran, niki Syekh Imam Abdul Wahab As-Sya'roni ngoyak lakune jarane gurune ora kecandak-candak. Nganti kesele sing tenanan kepanggih wis ning swarga tekon Syekh Imam As-Sya'roni. Gusti, ya Syekh, kula ngoyak jenengan nganti kepontal-pontal kok nganti ora kecandak, mergo kula niki jane nggih murite jenengan, niki salah apa? Jawabipun Syekh Abil Hasan As-Sadili, salatmu sing mbok tinggal ora jamaah niku umpamane mbok ganti 27 rakaat meneh ora iso ngoyak mergane kowe ora melu bareng-bareng berjamaah. Mula nyuwun sewu, uwong niku nak ninggalake jamaah bakale angel leh golek rezekine didoi karo rezeki sing barokah. Naudzubillah min. Ning nak wong gelem nindakake salat jamaah sing tenanan, dimensi masa kini awal dari dimensi yang akan datang. Sapa jaga temenan mring jamaah yekti dheweke wis nuliske asmane ning lawang swargane Allah. Mula nyuwun sewu, guru kula nate ngendikan anafian dalem guru. Kowe ngerti tak tekoni perkara sing elek, maling ki elek apa ora? Bu. Bu.
Bu. Dalem, Pak. Ora iso basa ngono to, Bu. Bu. Maling niku elek napa mboten? Bapak-bapak yakin nak maling nyolong niku awon penggawean Allah nggih. Tapi Mbah Yai ngendikan, sapa maling sing tenanan kuwi an? Maling sing tenanan iki duduk maling-maling duit negara, ora maling-maling duit rakyat. Kuwi yo prilaku elek ning sing paling maling-maling sing tenanan niku maling rakaate salat. Niku maling sing bener-bener maling. Duh, maling rakaate salat piye? Kadang-kadang tumak ninae urung dijogo wis ngadeg meneh. Kaya nak salat apa kae? Salat tarawih ya. Wes rukuk urung rampung munggah meneh. Apa ora kenek ngono? Tetep nganggo tumak ninah sing alon-alon. Aja oleh brak bruk hai. Tapi wong sing sak sae-saene lan dimulyakne Allah niku sing salate jejeg. Nyuwun sewu hadirin, kula niku rumiyin urip utawa susah, Bu. Bu. Urip kula niku susah-susahe nemen. Umpamane tak gambarke susahe kula urip, mungkin sak jenengan dereng enten sing susahe kaya kula. Sak susah-susahe jenengan durung tau dadi wong mis, kula niku nate ngemis. Mergo ora iso mangan tenanan. Sowan kalih Mbah Yai kula ditekoni kalih Mbah Yai kula. Mbah Yai kula dhewe niku jenengane Mbah Kasimin, niku datuk kula piyambak pegawe Depak Salatiga. Kula matur kalih Mbah kula niku, Mbah, urip kok rekoso kaya ngene. Kula kuat Mbah, tapi nak bojo anak kula napa nggih kiat. Lah napa to an golek rejeki angel kok Mbah. Piye Mbah carane kula niki iso barokah uripe? Ora enek liyane an wong kepengin slamet donyane wasta'inu bisabri wassalah. Golek pitulungan neng Allah kelawan dalan sing sabar lan kanthi salat. Wa inna lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kaya ngono kuwi abot tumrape wong sing ora rusuk. Nak kowe tak kei tamba engko sing sabar leh nglakoni. Nggih. Wong golek tamba ki kudu ngerti penyakite. Penyakite digoleki sik lagi digoleki tambane. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Aja nganti lara lambung dikei tamba lara mripat ora mari. Loro mripat malah dikei tamba lara ndas ora mari. Mula wong niku lahir ning tanah Jawa niku alhamdulillah. Kula niku ditangleti kalih Mbah Yai kula niku. Kowe laire apa? Lah napa Mbah dadak tekon laire? Lahir dina paing pon wage kliwon legi kuwi enek penyakite. Penyakite ditambani sik njaluk tulung Allah kelawan salat. Mengko ora didandani uripmu karo Gusti Allah. Wong ngoten, Mbah. Nggih. Lahir kula niku dina legi, Mbah. Nak mriki hitung-hitungan niku ket napa to? Wage kliwon legi napa ket legi sik? Kowe iki ditekoni kok menteleng wae to di. Ket napa? Wage, nggih. Wong sing laire dina wage. Wasta'inu bisabri wassalah, kudu ngerti penyakite sik. Siji, wong sing laire wage niku penyakite kalih. Siji ngantukan. Niku wong laire wage, nomor siji penyakite ngantukan. Sing nomor kalih penyakite gampang terpengaruh. Lho nak terpengaruh wis ning kene kepenak-penak ning gone depo ana pasir teko dilayani ora ya wis.
dodol pentul celup neng kene wis akeh pelanggane. Urung lewat dalan anak-anak wis do nunggu pentul celupe. Mung goro-goro enek wong Sulawesi teko nggawa kabar neng kono jaring golek duit gede gampang. Ngono yo terpengaruh kok. Bojo ditinggal, anak ditinggal jadine golek duit sing jembar. Lu nak sing terpengaruh golek duit ora apa-apa, nak terpengaruh golek bojo wi. Neng Sulawesi iku sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni suk suk. Halo halo lah wong sing sakite wage ngeten iki nyuwun sewu cara Mbah Yai kula. Limang waktu jamaah jogonen ngen rizkine jembar barokah siji bakdo sholat sholat maktubah sing utamane bar sholat ngisa gelem kelakoni sholat hajat patang rokaat angger bar sholat rokaat nomor siji moco alam nasroh nomor loro moco alam taro rokaat nomor telu moco idha ja'a nasrullah ila akhir rokaat nomor papat gelem moco kulhu mu'awidatan falak anas pisan-pisan terus gelem moco istighfar ping satus sholawat satus kalian la ilaha illallah satus angger bar sholat ngisak sak durunge turu mbok lakoni ora akhire atimu dijogo. Golek duit tak delalah yo diparingi penak. Lho kula niki nglakoni, Pak. Nak ora kula lakoni ora kula aturke jenengan. Eman-eman adoh-adoh kok karang anyar gorene, urung nglakoni kok dikekne. Yo nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mula sing wage salate didandani bar ngisak gelem salat ajab patang rakaat. Lakonono besok aku setahun mbok undang meneh. Ora insyaallah sayakmu anyar yo, Tun. Allahumma mula insyaallah rak yo nggawa gelang. Aku mesake rah rakyat mungkin blas ora nggo apa-apa koyo. Delalah kok yo wage ngantuk wae. Muga-muga manfaat ngilmune. Allahumma. Allahumma. Kesun aku rene nek setahun mbok lakoni yo ni. Nemono-nono aku karo gelang karo mengame ngene. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nomor loro, salat sing digawe pitulungan lan sabar. Kuwi enak wong sing lahir kliwon. Kene enak sing lahir kliwon. Ampun tersinggung nggih. Ampun tersinggung. Iki ngendikane Mbah Yai kula. Kliwon niku nak arep golek tombo kudu ngerti sakite. Kliwon niku penyakite loro siji. Kakean mangan. Wong lahir kliwon kok mbok ater-ater kon icip-icip. Urung nganti tekan gone sing diteri bablas ora enek apa-apane. Mlebu ndok mlebu. Metu wortel digembol. Koncone digawe kentang nang omah pirang-pirang. Senengane mangan. Nomor loro penyakite masyaallah kliwon. Birahine kuat. Ora usah dadak golek ndok bebek. Ora usah dadak golek sprit. Weruh wedhus lewat wis bengak-bengok. Astagfirullah. Kita mau sing lahirnya kliwon. Masya Allah. Birah ini kuat kakean mangan. Niki kepodo. Dalile Kanjeng Nabi. Mula wong Jawa niku. Dalile Kanjeng Nabi. Man akal man. Man akal mau sapa wong sing akeh makane. Bakale akeh dagingi. Wong sing akeh dagingi. Gede sahwate. Sopo sing gede sahwate. Warkil fit dunia wa mautiha. Wong kuwi bakal lali karo mati edan karo dunyane. Mula nak wong sing lahir kliwon. Niku mengkeh riyadhah sholate. Gampang pak. Rupinipun nopo. Gelem poso yaumul bid. Tanggal 13, 14, 15 tiap bulan.
mangke jenengan bar salat ngasar maos la haula wala quwata illa billah bil aliyil azim ping 41. Akniku sing dilakoni mengke atine ditata karo Gusti Allah, akhire keluargane tentrem, sing dipangan yo enek. Mong kliwon ki sing gawe mangan enek, sing dipangan ora enek. Rekoso. Lho nggih napa nggih? Angger riyadhoe gelem poso yaumul bid, 13 14 15 poso. Bar ngasar la haula wala quwata illa billah. Niku mangke rak diparingi gampang lah golek sandang pangan, keluarga kene tentrem bahagia. Amin Allahumma ya robbal. Nomor telu, wong penyakite legi. Terus ke ora? Terus ke ora? Legi. Terus ke ora? Legi. Nungguin ya. Halo. Halo. Uwong sing penyakite legi ditambani rejeban dalu niki. Wong legi penyakite nomor siji ngamuan. Wong legi niku ngamuan. Nomor loro males. Mula wong kok nak laire enek sing bojone laire legi. Sapa wong wedok sing laire legi enek? Bojone majid. Halo. Sing lanang kok laire legi, wong wedok tak kandhani, kudu pinter nyanyi. Lho nggih, kula rak wis matur to, kula laire legi. Mula kula ni gampang ngamuk, Pak. Gampang ngamuk, Pak. Tahlilan diharam-haram ke, tahlilan dibetah-betake, pedang tak jupuk, Pak. Pateni aku. Ngamuk kula gampang ngamuk, saiki wis ora wis tak lakoni kok. Dadi wis ora gampang ngamuk. Nggih, kula gampang ngamuk. Kula ning Kalimantan sak derenge corona niku angger ning Kalimantan, ning Solan Wesi, Rokan Hulu, Rokan Hilir, Padang Sidempuan, Kalimantan Tengah. Wis angger mantuk, kadang sangang dina pisan gek balik. Bojo kula ngerti nek kula kesel gampang nesu, nyegat ning bandara, tanganku diambung ra usah dadak muni, bojoku terus nyanyi. Nyekel tas langsung muni kok sekian lama aku menunggu untuk kedatangan, bukankah engkau Allah berjanji kita jumpa di sini. Datanglah, kedatanganmu ku tunggu lama, telah lama ku menunggu. Tak jawab, ngusik. Gampang nesu. Mula wong wedok bojone legi, pinter nyanyi. Bojone legi kok angger enek WA mlayu nang ngisor prapringan. Peteng-peteng, yang bujum mesti bujum mengono mesti. Anggerenek bel, bel, bel lah nang tegalan. Bujune ditinggal, kuwi nambok tekoni, nesu. Cedak ono karo muni, nyanyi, leh nyanyi piye. Hasrat hati hanya sekedar bertanya, mengapa wajahmu selalu berbeda? Kau iso nyanyi kuwi to? Ora iso. Lho nek ora iso nyanyi sing liya, bojone apa WA nang isor prapingan, bil teko mlayu nang tegalan, mulih tedak ana karo muni, kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu, yen pantene
ditinggalke gawe gelok ati sak lawase rungu kupingmu. Astagfirullahal mula lair legi niki sing kula lampahi piye gen ora ngamukan tur ora malesan lair legi niku nyuwun sewu Pak apa riyadhoe gelem salat tahajud dipeksa Pak gelem salat tahajud nak wis bar salat tahajud patang rakaat sujud sing terakhir sujud muni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunzil mukminin diwaca ping 11 bar niku terus jenengan munio ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis ping 9 terus maca napa Allahumma sholli ala Muhammadin khairil anam Allahumma sholli ala Muhammadin khairil anam Allahumma sholli ala Muhammadin khairil anam jumlahe ping 33 nak niku sing mbok lakoni ora atine lemes ora gampang nesu sithik-sithik ora gampang nesu atine ditata karo Gusti Allah mergone tangi esuk semangat kerja akan timbul seperti Rasulullah sukanya bangun pagi alhamdulillah niku dimensi masa kini seh loro terus ke pura jam piro to ki ambuah halo halo sik nomor sekawan wong sing laire pahing terus ke ora wong sing laire pahing ngendikane guru kula golek tombo kelawan salat nuwun sewu nomor siji wong sing laire pahing niku seneng maksiat main mendem senenge pol nuwun sewu angger laire pahing napa kok senenge main mendem mergane wong laire pahing niku nak hitungan Jawa niku paling agung rizkine biasane kata nuwun sewu wong sing lair pahing nek pengajian ngeten iki ra gagas pemeneh kok arep tekan kok jam 10 ngene iki semunine kok kiai biajingan ra barbar munamune ra genah ngono kae tapi kok enek-enek maksiat oh alah ning kono kok enek maksiat krungu aduh wong ayu weya weyo nalikane sepisan ana kono kae tuangane mubeng-mubeng matane merem-merem sapi metu kong omah ora masalah pedus ludes ora apa-apa gemer maksiat mula cara mbah yai kula piye carane wong laire paing golek tombo nyuwun sewu hadirin kon gelem lakoni salat duha mung rong rakaat terus kon maca surat Nuh ayat 9 nganti tekan ayat 14 nak ora iso ayat 9 tekan 14 surate Nuh bakdo salate duha kon ngakeh-ngakehake maca bismillahirrahmanirrahim ya Allahu ya Karim ya Fattahu ya Razzaq ya Dzal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam leh maca ping 19 sedelok banget ku sedelok banget bakdo duha ora iso 14 surat Nuh bismillahirrahmanirrahim ya Allahu ya Karim ya Fattahu ya Razzaq ya Dzal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam ku yang gerembok lakoni ngora insyaallah maksiat kintu eopo wong maksiat dikandani nganggo mic ngeten iki malah ngentai kiai kiai pinter omong tok ya padha ae ngono malah
Tapi nak kok gelem kelakoni duha sing diwaca kuwi sing netesi hikmah Gusti, wasta'inu bisabri was sholah, sholate ndadekake dheweke ketetesan hidayah. Nak sing netesi Gusti Allah atine kena hidayah, monggo kebuka dalane berkah. Amin Allahumma ya robbal. Nah sing paling parah ki wong penyakite pon. Penyakit pon paling parah. Apa wong penyakite pon? Pon niku penyakite nomor siji koproh. Nganggur apa problem. Neng masjid potang suwak-suwak ya tinggu. Neng omah malam jumat udune sing lanang ya gembregah. Malah batuk kayak balsem. Pilingan kayak koyo. Ora apa-apa. Masya Allah. Bareng dibuka. Masya Allah. Potang taleran bendrat. Eh, potangnya sudah ireng-ireng kabeh. Mula wong lanang mengguk mergo potang murah tau mbok umbah. Astagfirullahal. Mula nak wong sing dodolan kok ana wong pak ana wong lahir pon kok dodol soto ora payu. Wong kudune sing mbok kake mie iki wernane putih malah mie wernane ireng. Plungker-plungker ora genah. Astagfirullahal. Astagfirullahal. Mula wong sing lahir pon niki kan dadi kepenak uripe. Lah barokah rojaban biang iki nyun sewu nglakoni napa Pak ben kepenak saben bakdo salat maghrib. Bakdo salat maghrib napa Bu? Mbah ni. Lah kowe iki ditekon malah matenteng kok. Halo. Halo. Bakdo salat maghrib sing laire pon nyuwun sewu Pak, nggawa banyu. Nggawa banyu ning gelas. Nggih, nggawa banyu ning gelas bar salat maghrib diwacakno hasbunallah wa ni'mal wakil ping 313. Lah kowe iki dikandani kiai kok malah kesuwen-kesuwen suwek lambemu kowe. Lah kene yo kene iki ra dikandani meneh yo melu-melu kowe iki. Ah kandani aku nesunan kok malah jawab. Bantah ra suwek lambemu kowe. Maca asbunallah wa ni'mal wakil 313. Mengko jenengan unjuk separo anakmu kei separo anake barokah ngendikane Mbak Yai kula kenek barokah wong sing mencok hasbunallah anake diparingi limpat pikire limpat pemikirane gampang nampa nasihat sapa wae niku dimensi masa kini linuria umin ayatina salat sing kanggo silah senjatane wong mukmin merantasi apa wae ning donyane manfaat nganti tekan besok ning akhirate amin Allahumma ya rabbal alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan da ibadah bila
selali lunga ngaji takon marang yai guru kang pinuji enggal sira ora gampang kepucuk setan insya Allah kita menang langkah bejan insya Allah kita menang langkah bejan Allahumma salli wa yang terakhir hadirin linuriyahu min ayatina sebagian dari tanda-tanda ayat-ayat kebesaranipun Allah Kanjeng Nabi di Mi'rajke dilihatkan tentang dimensi masa yang akan datang Kanjeng Nabi di werohake suwargo kahanan kaendaan sebaik-baik tempat kita kembali dan diduduhake kahanan neraka saelek-eleke panggonan kanggo balik. Halo? Halo? Loh, panggonan kanggo balik iki mung ana loro ning menungso kadang ora do memperhatikan manusia. Banyak manusia tersesat, banyak yang tersesat. Kena enek kopi, suaraku tambah HP. Wedang jahe ra patek legi malah ya kembung weh. Tak tahu apakah tujuan hidupnya di alam dunia. Kadang ora do ngerti dunia iki kaya-kaya panggonan sak lawase. Kadang salah mulo di mikrotnya Kanjeng Nabi kanggo ngaji dalu niki ana kahanan sing bakal tumekolan mesti kedadian swarga apa neraka tergantung jenengan ning muga-muga awake dhewe dadi wong sing beruntung entuk rahmate Allah mapan ning kasuwargan amin Allahumma ya robbal. Ten dimensi masa lalu masa yang akan datang iki kabar-kabar halo. Iki kabar-kabar nak kowe arep nglakoni ya monggo. Kanjeng Nabi itu diweruhake kahanane wong kang ilate dawa. Ilate dawa ngemunanah wetenge gedhe dawa nganti tekan pusere ambune nanah. Nganti 40 taun lakune menungso wis gondo mripate abang wong jiji inggilani. Tekon Kanjeng Nabi Ibril dalem Rasulullah kae sapa kok ilate dawa kaya ngono dawane gek kaya ngono ambune gek kaya ngene wetenge gedhe ora iso mlaku nglesot mlakune sapa Bril kae calone wong Indonesia lha ngopo wong Indonesia kok kaya ngono. Mergane kae ning donya Kanjeng Nabi kakean omben.
miras arep dilegalake. Siu arep dientokake. Seksane akhirat ketok. Seksane dunia lebih mengerikan karena Kanjeng Nabi ngendikan al-khamru ummul habait. Jenengane khamer niku ibunya dosa. Ibu niku nglairake sapa wong mangane mendeme akeh nglairake dosa pirang-pirang. Mula nyuwun sewu. Khamer kira enek ceritane to cara dulur tunasihin kae to, Gus? Nggih napa nggih? Bu. Bu. Kok jane suka karo aku to ni? Nah kok kowe sampe merengut karo aku? Halo. Halo. Bu. Khamer niku enek ceritane sangka anggur, awale saka anggur, rupane tandurane Nabi Nuh alaihis. Mulane wong sing ngombe khamer pertamae jenengane Raja Darmasil. Goro-goro ngombe khamer kabeh rakyate dibebes karo Allah. Niku bagian sangka anake Kan'an. Nyuwun sewu, awale piye? Pulun kula critani. Pulun kula critani. Pirang critan. Nabi Nuh niku nandur anggur, Pak. Anggur dipun tanem kalian Nabi Nuh ditunggu telung sasi urung iso mungkur. Ditunggu setahun urung iso dhuwur. Nganti Nabi Nuh niki bingung, lho iki tanduran ditandur setahun kok modot ae ora. Biasanya nak modot iki suwe apa sedih lho? Nak modot iki. Suwe apa sedih lho? Modot iki suwe apa sedih lho? Modot iki. Sedih lho kira mbuh. Kok kok ora modot-modot? Iblis iki teko iblis niku, Pak. Iblis niku dugi. Ya Nabi Allah, iblis ora tau ruk salam. Uruk salam ora entuk dijawab iblis kok uruk salam. Ya Nuh, Nabi Allah. Dalem, sampean sinten? Aku iblis. Iblis rene napa? Godho wong gendong antuk. Oh. Ya gugan sik. Nggih nggih nggih. Iblis teko. Muni krungu suarane iblis tangi kabeh. Halo. Halo. Jenengan kepengin anggur niki gen dadi ndang dadi Nabi Nuh, nggih. Kula sing dandosi purun. Ya piye? Niki carane nak gen lek gedhi anggur niki. Carane leh nyirami nganggo banyu. Leleh nyirami nganggo napa? Mang deluk. Iblis nyekel singa, bleh kek. Getahe diwadahi. Macan cekel, bleh kek. Getahe diwadahi. Beruang cekel, bleh kek. Wadahi. Nomor 4 nyekel musang, nomor 5 nyekel serigala, nomor 6 nyekel asu. Nomor 7 nyekel jago. Getahe diudak kabeh karo iblis bareng didadekke siji nggo nyirami anggur. Aneh, Pak. Bareng kena getah kok modot. Saya modot. Saya modot. Saya modot. Modot. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah kok kowe enak aku rumbar kok wis ngantuk wae. Halo. Halo. Lho kok aneh bareng disiram getih kok modot. Aneh melih, Pak. Anggur niku maune mung ngetekke sak wernane buah anggur bareng disiram nganggo getih 7 werna kok dadi 70 macam anggur. Lah mulane wong kok ngombe anggur, ngombe sing haram, ngombe sing khamer. Wong sing ngombe khamer niku bakal duweni watak kaya singa. Napa niku? Gemar membunuh, menerkam siapa saja, dendam kaya dene macan, omongane menyalak seperti anjing, dendam kaya dene sifate musang, bengak-bengok kaya serigala, kaya asu. Mula nak ngeten niki nanti diombe generasi muda barang ae dhewe. Lho ngene apa nggih? Ngene apa nggih?
mulane nyuwun sewu alhamdulillah ora sida ilegal kowe. Lho nggih ta? Alhamdulillah. Sebab napa sing haram niku tetep haram, dimensi masa datang ngeri meneh. Wong ki ganteng kaya kaya ngapa nak mendem ora bakal sae. Kita apa nggih? Rak nganti enek to kae. Ganteng kowe pancen ganteng. Pancen ganteng yen ora seneng mendem. Gina apa nggih? Gongso alit namine kempul rono rene sampeyan gawani gendul. Wes anggere ngono, kowe ndek mantu kaya ngono gelem. Gelem, Bu. Emoh derajatnya menjadi turun. Nggih napa nggih? Weh, tapi sak wali ya Allah. Lah kok enek tiyang niku wajahe kok ganteng. Sumringah kaya dene surya matahari. Masya Allah, awake kebak penuh cahaya, disematkan dengan mahkota bertiara tiga, tekon Jibril. Niki kitabipun Syekh Mutawalli Asy-Sya'rani, judul kitabe Semalam Bersama Malaikat Jibril. Tekon Kanjeng Nabi, lah kae sapa Bril, wajahe kok gantenge kaya ngoto. Oh kae Majid. Nang dunya Majid ireng iki. Lho nika kenging wudu Gusti. Wudu niku dadekke sirahe bercahaya. Rambute sing dibasuh bola-balik niki ndadekake mahkota tiara tiga kaya dene wong sing do apal Quran. Mula lek gak nyuwun sewu, bungae wong sing neng donyane gelem salat, gelem wudu, adzan, masyaallah. Wujuhu yauma idzin nadhira ila rabbina nadhira wa wujuhu yawma idhin bashira adunnu ayyufanu biafaqira. Podo nyawang wajahi Gusti Allah secara nyata, podo raine bunga-bunga mergo neng alam dunya gelem rekoso. Halo awake dhewe butuh penderitaan Pak. Penderitaan tangi subuh niku penderitaan, gelem poso niku penderitaan, gelem tahajud niku penderitaan, poso yaumul bid itu penderitaan. Ning nak penderitaan itu dilakoni, itulah penderitaan yang akan berakhir dengan hidup yang abadi di surganya Allah dengan rahmatnya, dengan kasihnya, dan kita akan mendapatkan kemenangan yang besar pada akhir dimensi masa yang akan datang. Bon mugi-mugi sing sithik niki dadi ilmu sing barokah. Kula sing maca, kula sing ngaji, muga-muga kula dhewe iso nglakoni. Mugi-mugi sedaya katampi wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula matur kathah-kathah kekintuanipun, pisuan kula, omongan elek kula, muga-muga dadekno tombo, aja malah dadekno gelo. Amin Allahumma ya Rabbal Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad sayyidil mursalin wal akhirin wasallim maradiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ya fi ni'mah wa yukaffi umazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthani. Ya Allah ya rabbana, di dalam kuasamu kami memasuki bulan yang kau muliakan. Di antara minha arba'atun khurum, empat bulan yang kau muliakan, bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan. Hari ini kami menetapi di bulan yang mulia ya Allah, bulan beristighfar kepadamu. Maka ya Allah ya Rabbana, ampuni dosa-dosa kami,
ampuni kesalahan yang telah kami jalani, baik yang kami lakukan dengan terang-terangan ataupun yang kami lakukan dengan sembunyi-sembunyi. Ya Allah, ya Rabbana, dosa kami sebanyak butir-butir pasir di lautan. Dosa kami melebihi dari buih-buih yang berada di lautan. Dosa kami melebihi dari setiap pepohonan yang ada di seluruh alam. Tapi kami meyakini, ya Allah, ampunanmu lebih luas, ampunanmu lebih besar, dan kasih sayangmu melebihi daripada kasih sayang kedua orang tua kami. Maka di malam hari ini, ya Allah, teteskanlah di dalam hati kami rahmat, agar kami dapat bertaubat, menyesali segala dosa dan khilaf. Kepadamu kami memohon, dan kepadamu kami ingin kau kabulkan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotayana kullaha wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghira. Ya Allah, ya Rabbana, di malam hari ini kami berbahagia. Bahagiakanlah pula bapak dan ibu kami, ya Allah. Bahagiakan ayah ibu kami yang saat ini telah berada di alam barzah, yang saat ini telah menempuh jalan kematian. Kami yakin melihat kami, kami yakin mereka mampu untuk melihat keberadaan kami. Maka jadikanlah doa ini sebagai doa yang terindah, yang menjadikan engkau mengampuni kesalahan ayah dan ibu kami. Jadikan kuburnya sebagai halaman surgamu, jauhkan dari murka, bala dan bencanamu. Bagi orang tua kami yang masih hidup di alam dunia ini, berikanlah umur yang panjang, ya Allah. Sehat wal afiyah, ya Allah. Hindarkan dari mara bahaya dan bencana. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurratal a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Rabbana, kami sangat lemah dalam mendidik anak kami. Kami terlalu banyak salah dalam mendidik putra-putri kami. Kami serahkan putra-putri di hadapanmu, ya Allah. Cengkramlah kuburnya, berikan hidayah di dalam hatinya. Jadikan putra-putri kami semua, generasi di tempat ini adalah generasi yang salih dan salihah. Anak-anak yang dapat menjadi cahaya dalam gelap kehidupan kami. Anak-anak yang menjadi kebanggaan dalam hidup kami. Dan anak-anak yang menjadi penyejuk dalam dahaga kehidupan kami. Ya Allah, ya Rabbana, pada akhirnya kami akan berpulang kepadamu dengan kematian. Berikan kami taubat sebelum mati. Berikan kami kelonggaran dan istiqomah dalam melaksanakan sholat hingga akhir kami, dapat membawa piala terakhir dalam kehidupan kami, yaitu piala husnul khatimah. Jauhkan kami dari kematian yang buruk, kematian yang su'ul khatimah. Ya Allah, siapapun yang datang di tempat ini, manakala dia datang dengan kesedihan, diberkati bulan Rajab ini, pulangkan mereka dengan kebahagiaan. Siapapun yang datang di tempat ini dengan terlilit masalah dalam keluarganya, diberkati bulan Rajab ini, berikan solusi terbaik baginya. Bagi mereka yang datang dalam keadaan sakit, atau mereka yang mendoakan orang tuanya yang dalam keadaan sakit, diberkati bulan Rajab, sembuhkan sakit-sakit mereka. Bagi mereka yang datang dengan banyak utang, banyak tunang-tundangan yang harus diselesaikan, bayarkan utang mereka dari sisimu. Jangan biarkan kami terus-menerus dalam keadaan berutang. Umrohkan bagi mereka yang belum umroh, hajikan bagi mereka yang belum haji. Dalam kuasamu, ya Allah, dalam kudratmu, ya Allah, dalam iradahmu, ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, kelenggono kathah kekirangan, kalepatan, atur ingkang boten mahanani, kawula nyuwun diagung samudra pangaksami, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, paripurna mugi wawasan mawdhu' sanah ikang sampun
kaaturaken panjenenganipun Romo Kiai. Mugi kita sami sakit mendik buahipun, sakit ngamalakan punopo ingkang dados pangantikan pangantian ingkandipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, semoga kita tutupkan di wawasan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, no.